ngelabui utupan ciri khas Blora. Lah iya, kurang apa karang ora anggone nguri-nguri budaya ning Blora digole nganti jlimet nyatane ketemu bengi iki. Eh, ya aku tak lu salam sik ya, Wak ya. Iya, ono kowe manggang ngono sak senengmu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eng dalu niki sibuk Bapak. Kula menika medale ya ngeten iki wayahe wengi. Kenapa lo dijake wengi? Nek ditokno wengi kan kula mboten ngantuk, mungkin kok ngewangi resik-resik ing dalu Ibu Supriyatin kene. Ono ya. Iya, kejaba kuwi awake dhewe ya nyuwun marang Gusti Kang Maha Dumadi. Gusti Kang Karya Jagat e pengajar. Muga-muga Kang Putra kekalih sing wis disunat bisuke entuk rejeki sing akeh, saya pinter anggone sekolah, saya sregep anggone ngaji, bisa nyenengno wong tuane kaloro, tembene besok migunani kanggo sakabehan. Oh ngono. Nek apike saiki ben ora ngantuk, do seneng-seneng suka parisuka. Iya. Awake dhewe kudu seneng-seneng. Lah jaluk apa saiki kowe? Sakarepmu aku wis nrimo apa ae gelem kok aku mung geleman. Ono ya. Ya. Aturan apa? Lah terserah monggo. Ngeras pantes. Dikei langen jeritan layu pak. Cerita si Blora.
dino iki yo dicicipan dikon lamar wong ayu sekata jibuta ketapati kang dibodok ana ing tata gedhe yo enggal budak yo wong gaweane si akeh yo ayo muga-muga sing digawe yo rezekine saya oke rumah keting kabecet yo kamulya yo yo padha budalane kediri lamar di wis tekan tadi yo ayo Katon Kaputra Ahmad Rofi Soho Mas Bagus Abud Reza Kurniawan Putra saking panjenengan keluarga aku Baryanto So Ibu Supriyati Sendra Tari Nasdaq Perang